Alhamdulillah Mbak Yu, tapi mau arisan sembako ku melok papat. Dadi sing siji ku ibuku, sijine mertuaku, loro tak gaji. Iya, melok papat, Mbak. Kata mertuaku loro itu. Iya. Sampeyan melok kok cek akeh-akeh men to, Mbak? Lah emang sama melok piro Mbak Win? Ya melok siji lah, Mbak. Lah terus sing siji ku sing sampean kei sapa Mbak Ibu sama mertua? Ya gak ono sing tak wenehi, Mbak. Ya siji ge aku tok iki. Lah sampean ki lek mulai gak tau nggawa-nggawa tambah. Ya gak, Mbak, wong omahku ado ya wis iki gawe aku ku tak arep-arep diwenehi ae, wis gak usah nggawa-nggawa. Walah, kangen sembako paling kayak duit. Oh iya, Be. Ya gak menehi dhuwit, gak menehi sembako aku. Wis nggawa wong tok ini lho, Mbak, iki gawe aku dhewe. Babang bayi Mbak, sampean kebawa aja Mbak. Iya ya lu setahun pisan Mbak. Yo dikei mertuane, wong tuane. Kok iso Gak, Mbak. Dewe. Berarti Gak apa-apa. Iya. Iya. Hari ini kok mulai teko kono koyo wong panen. Iya. Oh iya. Berat, Bu, brambang. Kok ngerti sampean? Wah, sudah aku duga sama mesti lah mulai dari Ya iya rek, wong makku panen nek mosok gak tak gowar diwenehno sapa maneh wong anake mek aku. Misalnya kono pergi itu seneng. Iya. Atau nek bulanan men kon pisang. Wis rek, wis aja dibahas wis sak karepku wis urusono nggonamu dhewe iku aku ya tak ngurusi nggonaku iki. Angel ya, musuh iki ya.